tumugi ing paripurna menawi lepat kula estu nyuwun pamuro. Parenga kula badhe amiwiti anggen badhe beksa kawula renggani seta sarombongan siap siaga badhe nglipur dumateng para pamirsa renggani seta saking kali apa Banjarsari sami kalo kulon nebrogo Indonesia renggani seta sarombongan nyuwun ngapura menawi wonten sedaya lepat kawula renggani seta niki beksa ingkang sepindah boe nomor kali mangke badhe langkung sae. Yo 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 ya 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 eh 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 ho ya ha eh ha eh ha eh ha eh slow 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 ya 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 siap siap ha eh ha eh oh ah. Ya. Thank you.
baik seiring poro mantri srek-srek nong srek-srek bung srek-srek turut lurung ketepuk krincing prok prok ketepuk ceger ya siap siago rangga di sedo. Sugeng siang, tumateng sedaya pamirsa pandemen. Jadilan Rengganis Seto sugeng siang, sugeng pinanggih wonten menika papan nuninjih wisata Puncak Sigong. Puncak Sigong menika dipun rilis watawis gangsal taun dumugi sak menika. Ngeten Mbak Nana? Jih. Lan niki sake... acarane acara napa? Oh, niki acarane nggih. Seneng-seneng. Nggih, seneng-seneng. Niki nggih matur nuwun wonten ngajenipun ingkang sampun kersa menika menawa mentasaken Rengganis Seto lan ugi kerjasama dumateng wisata Puncak Sigong, relawan Puncak Sigong. Dan Mbak Nana. Menika kok wonten KWT Melati menika saking oh niku KWT Melati menika nggih. Jomblangan. Saking Jomblangan nggih. Nggih. Nggih kang badhe blonjo monggo. Ah monggo-monggo. Mugi-mugi sedaya panjenengan sehat. Amin. Nggih. Sing dodol ya muga-muga laris. Kok sing dodol? Laris. Sing dodolane. Ah dodolane. Ah aja sing dod. Ojo sing dodol. Ya ning iki sing lewe-wewe wis selak garing. Yes dibawani yo. Ngamboro ing awang-awang. Langut bebasan tanpa tepi narabasi bernyideri jaga
rong gai gunung katungkol ngumbar gagasan satemakin lowo mimpi mas, muka-muka dadi kasunyatan. Amin, gara ipene apa? Ipene elek ya aja. Ya, tetak taruh menang. Wes, judulnya apa? Mimpi mas. Oh,
tak jadek aku mulu. Thank you.
goyang. Alo alo osi jati lani regani seto utan teras kok rasa omel omel kono penyu sekoro nyawang pantes yen warokowe tak anteni lesuke bonyo. Ya. Seto babak sepindah ribon. Jadi rengene seto babak siji sing babak loro engko luwih rame aku kok dadi genderuwo. Oh iya malah apik kuwi. Iya ora nggo topeng wis kaya iki. Heeh. Ning mah akeh sing seneng kok. Oh iya jeneng termasuk sing nang sandengku. Apa iya apa ora ya petok-petok sapa to Bu. Ya di tengah toh ya. Hosya. Ning ati lega urung alhamdulillah.
Alhamdulillah. Nek opo ya tenang lho ya? Ya tenang. Suwe. Eh, suwe. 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 Ayo, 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 ayo. Jagani. Ayo, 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 ayo. Yes, tanda. Wes. Jangan boleh opo, Mai. Wes ditutke wae. Are boleh opo lah, manut. Teko los pokoke. Wes pokoke los gol. Diloske kaya Mas Agus kae. Ora kesusu teko los. Kedepuking lambang